jenggalin-jenggalin-jenggalin-jenggalin di sopo singgawi. Wigato sing pas makan menopo adik guru. Namung berkawis kadiwatan ketengalipun badhe wonten guru-guru. Pondo-tondo wernikali setunggal umepipun kalah sondro di muka dahono mangalat semundul marang awiat. Ongko kaping kali petutipun lembuan diningkang tan sakin upat apit. Nyoto-nyoto menawi kadiwatan meniku badhe wonten guru-guru. Kinten guru-guru-guru meniku badhe dumados saking punapi kakang. Galinjung-galinjung-galinjung di sopo singgawi mangkirumin adik guru. Kegilapan menopo baduk adik guru, jalanan adik guru meniku raklepet ratu-ratu ning diwo. Saged nguningani kahanan, ingkang badhe pun gelar wonten ing kadiwatan. Yusna jantulun menikung uningan inanging ulun boya bakal ngurumi marang kurbaning gusting kang kawasa marang jagat. Sanepone wong Jawa wong takon ngono adili mung diwangsuli. Gedang alipun guru-guru menika dumados saking punapi gagang. Menawi cara kula menika cara kula kadiwatan badhe wonten guru-guru menika jalaran kesumuk saking jimat. Ingkang manggen wonten ing kadewatan nggih menika sekar pudak tunjung biru. Jalaran jimat sekar pudak tunjung bendu menika kangge krenah. Buh menika Kurawa duka menika Pandhawa. Ingkang saged kedunungan jimat menika nyata-nyata ing tembe tumapak ing Baratayuda jebinangun unggul durunipun adi guru. Moro-re menung sampun ngambreken. Mustikaning sawata tama tujuan kul kawan dengan dia sadari. Dados kadewatan iku kesumuk jimat ingkang sampun titiwah yaning kala mangsa dipun regem dening menungsa. Nggih menika jimat sekar pudak tunjung biru. Sampun dados laksitaning godrat sapa golonganing Pandhawa napa niku Kurawa nggih saged kedurungan jimat menika ing tembe tumapak ing Baratayuda jaya binangun menika bakal unggul tur. Menika sampun titiwah yaning kala mangsa menawi jimat menika kasta dening menungsa. Mekaten kakang.
Namung kemawon adi guru, kodrating jagat jangganing diwo, jalmo menungso ingkang pantas kedunungan tur saged. Kedunungan sekar budak tunjung biru meniko menungso ingkang ketitisan Bathara Wisnu. Menungso ingkang ketitisan Bathara Wisnu leres, mboten namung kresna leres, mboten namung kresna utawi Narayana. Lah kamangka Narayana niku klebet pamonging Pandhawa. Ana Kresna ana Pandhawa, ana Pandhawa ana Kresna. Lah niki ya diguru. Dados dinten samangke bukan dicara ingkang kados pundi jimat sekar pundhak tunjung biru. Niku kedah dipun asta kaliyan Narayana. Makatan menikah di guru makatan diri moto Bathara Nurada jawata saka Kang Hyangan Sidik Mangudaludal. Yen to pancen wis titiwakil ing kala mangsa jimat sekar pundhak tunjung biru kudu kregem dening Kresna. Biar padhang penerangan. Kocap kacarita durung paripurna ketungga geger empat kepanasan. Nonton Durwati Prabu Kresna minggah marang Halemar Cukundo maning. Oh,
Dek.